Ampun demit sing ngaplok aku ya. Ya ini rumah tengan, nyer apa ya? Tanggiri apa-apa sayur-sayuran apa ngono kan ya kena iki. Kebonan nek bingung nganggur ya iman-iman. Makane turu ya ini sik-sik iki malah nyaman. Warung males lah nyayur. Gampang iki jane. Tapi kok dhuwur. Jogro apa iki? Kayu iki sore ya. Angin lho. Aduh. Nek wonge kabur wae lah daripada aku diseneni. Ngerti. Apa ini sih? Konangan delik nih kene. Malah kenaan. Aduh, kayak wong sambat ngono kae. Ya aku rono jelas diseneni. Duh, piye iki? Tapi nek aku rono yo melas nih, wong kok koyo disambat kayak piye. Aduh. Aduh, kenapa iki? Tapi nek aku rono yo melas nih, wong kok koyo disambat kayak piye. Kenapa iki? Bajal tak paranane lah, aku tak rarah lah. Duh, tak rarah aku rono lah. Allah, ya Allah. Pak, kenapa Pak? Kena apa? Ketiban apa iki? Ketiban apa Pak? Apa iki? Ndine sing lara? Iki. Ya Allah Pak benjut iki lho. Iya. Lah kok iso kena apa lagi mau ki? Lah ketiban apa ora sampean? Gak. Aduh, yes kene tak apa-apa kene. Gek dokter ayo. Saya tak Pak alon-alon. Iya, sampean ki antep pengiram. Saya tak Pak, sabar. Iya, saya tak Pak. Set Pak. Ayo, awas. Mlebu sapi teng ki engko. Kaplok demit apa piye iki? Duh. Lah sampean ki kok kenaan apa lho? Ayo. Ngomong lagi tak maplek aku langsung sing demit apa piye sing ngaplok ada. Ya wis ayo. Ora mek obati kok Ampun demit sing ngaplok aku ya. Ah, demit apa lho? Paling Alon.